Matur karo seliramu, Reng. Heeh. Iki awakmu, heeh, diundang ning ngersane panjenengane Bapak Muhammad Gunawan Sarimbit. Oh, nggih. Nggih, saperlu kon derek mangayu bagya angger rame anggone duwe kajat ngitanake putrane ya iku diparingi pusaka asma Muhammad Tegar Sayyidan Afif. Muhammad Tegar Sayyidan Afif. Sayyidan Afif, heeh. Moga-moga awake dhewe melu ndedonga diparingi enggal-enggal Bagas Waras. Bagas Waras. Semono uga anggone ngudi kaweruh oleh sekolah lan ngaji, moga-moga diparingi lancar, diparingi ilmu sing manfaat fit dunya khatal akhira. Amin ya rabbal alamin. Wis reng karo awakmu Petruk tak pasrahke, monggo gawe ramene suasana supaya para tamu undangan lan para kadang sedulur sing ana ning kali tekuk kene padha gembira ning manah. Injih, Bapak. Matur suwun Mbah Dawa. Niki saking Bapak Dawa. Bapak Dawa. Tapi kok mike ora dawa kabele. Tak geretin di geret sereng kabele reng. Sret. Nah. Sret. Aja banter-banter reng. Aja banter-banter ya. Di sapa dhisik truk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kurang semangat. Jawab reng pelemes. Sing semangat ya. Kurang semangat. Sapa reng sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Malah pengajian. Kaya pengajian. Ya ora apa-apa sisan ben semangat. Iki acara kitanan. Kitanan, Reng. Kitanan berarti walimatul. Totel. Walimatul totel iki. Lah apa, Reng? Walimatul kita. Oh, tak kira walimatul totel, Reng. Lah kok iso? Bar diketok terus dibuntel. Mulane diarani walimatul totel. Bar diketok terus dibuntel. Buntel kanggo apa, terus godhong gedhang, Reng. Mosok dibuntel godhong gedhang? Nggon lho jaman biyen ngono, Reng. Mbok kira lemper apa piye? Wes dadine serojah rajih kae kabeh. Rojah rajih. Ana bentuke pokoke. Iki nek semangat kabeh coba aku pengen krungu tepuk tangan sing buanter. Siji, loro, telu.
Semangat, Reng. Semangat kabeh. Pokoke nek acara kok tanggapane barongan Candramawa. Candramawa mesti do semangat kabeh. Semangat. Do seneng, Reng. Ning kene iki Candramawa wis langganan lho. Langganan. Lho, wis tau ning kene iki sing wis nomor loro ning kene. Iki sing nomor loro. Sing kaping pindho iki. Soale Candramawa kuwi hiburane komplit. Komplit, plit. Ana nyanyine lho, Truk. Apa kuwi? Lho, dagelan nek ora nyanyi ora patek lare. Ya jajal dinyanyike, Reng. Aku nyanyi kuwi ya melu nyanyi. Yo. Mosok aku tok. Bayaran padha re, ora. Cek cek tes tes tes. Siap? Tes siap tes tes. Aja guyu. Malah lo. Malah guyu kabeh. Malah tambah banter. Dibanterke ndan. Sing iki untune gedhi-gedhi sih. Lah ana jendelone. Ana jendelone. Sing kae yo ana jendelone. Oh, ora. Lho untumu kok mbok iki jendela le. Wangine do mlebu isis. Akeh barongan sing sapa tanggapan ning gajah bocahe ora padha wegah. Ora padha wegah nonton hiburan Candramawa. Tepuk tangan buat Candramawa. Tepuk tangan adik-adik. Truk-truk. Ya, Reng. Dewe iki termasuk golongan dewa. Dewa, wis mesti kuwi. Mudhun saka kayangan didunke ning desa gajah kali tekuk. Dewe saka kayangan kok iki ana sing duwe acara iki. Acara kitanan kayangan hawane panas dhewe kudu mudhun ning kene jleng. Mula dhewe kuwi termasuk golongan dewa sing siji gedhe, sing siji dawa. Siji gedhe, siji dawa. Golongan dewa kuwi kudune sekti. Ya kudune. Kowe sakti apa ora? Oh, sakti. Kesaktianmu apa? Lho akeh. Kowe nek ketemu buta cakil utawa musuh ngono piye kowe ora duwe gaman? Ya mlayu sik. Lah dewa kok mlayu. Dewa iki kudu duwe pusaka. Pusakamu apa, Reng? Heh. Oh, pusaka. Apa kuwi lah? Lho, aja sembrono iki. Ki wewe kuwi. Kok wewe? Gombal wewe kuwi. Gombal wewe ngawur. Iki jenenge supaka. Heh, supaka to apa? Pusaka. Kacek sithik karo kanca. Oh ya wis. Iki aja mbok nyek gombal wewe. Iki nek wis tak montroni. Head and tail head. Oh, guyu mesti. Guyu. Gagal iki engko. Iki mantra saka negara Arab kok. Negara Arab. Head and tail head. Head and tail head. Anak sapi jenenge Pedet. Anak kalong jenenge Codot. Wah, sing ra enak tibake aku. Lah piye? Lah Codot kan lambene cilik. Kae lho, kae. Aja. Ngawur. Ora ya, ora ya. Kuwi dudu Codot. Lah opo kuwi? Kampret iki. Oh, kampret. Sembrono. Delon. Hei, pusaka. Dadi gaman sing sekti. Hei. Gamane sekti, sekti tenan iki. Gaman supaya tepuk tangan dong. Tepuk tangan adik-adik. Wes panjang sekti tenan kuwi. Atos lho lho, atos. Atos jajal kepenak sirammu, Reng. Atos. Atos ya. Atos iki jenenge tongkat sekti. Tongkat sekti. Sabetke segara asat. Segara asat. Sabetke gunung jugruk. Gunung jugruk. Sabetke sing duwe gawe muring-muring. Wah. Nek ora mesti. Oh iya. Nek ora percaya sabet nopo. Omah ora wani. Ora wani. Ora wani ra dajalan. Ngono ya. Ngapunten, ngapunten mboten. Kula sabetke petruk mawon nggih.
Ngapuntennya bapak. Ngono dewa ki kudune sekti. Iya. Aja mbok kira sapu tangan iso nggo perang lawan buta cakil iki. Ayo wewe dadi tongkat ya. Popok wewe piye to? Lah apa wewe? Pusaka. Pusaka. Kowe ya sekti. Ya sekti. Mosok. Lah apa mosok piye to? Aku ora percaya nek kowe sekti. Ora percaya. Mosok kowe duwe kasaktian. Lho, aja bentukmu kaya ngono. Sapa sing percaya nek petuk Petruk sakti ngacung? Ora ana sing ngacung, dadi ora ana sing percaya nek kowe sekti. Sik tak tokne supakaku. Kowe arep ngetokke supaka. Pusaka. Pusaka apa supaka? Aku kok bingung janjane kowe iki pusaka apa supaka? Pusaka. Oh, pusaka. Alah. Iki kok ya dudutane angel sisan to rek. Wong kowe iki ya arep adu kasaktian kok malah kaya arep mancing kodhok ngene iki. Malah rogah rogo. Rogah rogo. Iki opo? Wah, wedi aku. Oh, aja wedi kowe. Apa iki? Sing wedi ka lho, penontone malah. Lah kuwi apa? Kowe ngerti apa iki jenenge? Ora ngerti. Tombak dudul jingkat. Oh. Pusaka kok jenenge elu. Tombak dudul jingkat. Lah kok iso diarani dudul jingkat? Lah kowe ora percaya nek iki tombak dudul jingkat? Ora. Ya coba tak dudule kene. Oh, jingkat ya? Jingkat ora? Heeh. Lah ya mulai diarani tombak dudul jingkat. Tombak dudul jingkat. Arep mbok sakti nomo apa? Oh, lah iki nek musuhku wis teko, tak main ke padha mlayu birit-birit. Mosok tenan iki. Buktekno. Oke. Tepuk tangan yang meriah terlebih dahulu. Tombak dudul jingkat. Kok ora enak jeneng elemen. Dari Petruk monggo dikasih lagu. Yo Mas, monggo. Iya. Buta sing meh teko langsung wedi. Oh, wedi mlayu, Reng. Mlayu. Heeh. Petruk kelabong kok malah ngubeng-ngubengke tombak. Wis pusakane Petruk. Warisane Romoku ya ngono kuwi. Oh, iya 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 iya. Iki guyon matone wis sapa neh? Wah. Tak krungu aku. Wis sapa meneh? Do seneng kabeh, Reng. Iki jenenge dunak nggo adah cengkeh. Apa kuwi? Rasa penak jaluk meneh. Wah. Hey, hey. Meneh ana ketukan ngono kudu he, kowe kudu he, he. Ana oh, tambahane ora? Tambah 50. Oh, ngono. Ha? Jajal baleni ah. Saya seket saking tuan rumah mangke ditambahi 50. Wah lumayan, Reng. Nggih, tapi montormu kok ninggal.
sak bebek gabe. Padha wae nang. Oh iya. Rasa mulih Petruk, Reng. Mungkin dikira nyekelno montor, sangoni 50 tapi BPKB ditinggal. Nek kepengin delok guyon maton meneh, aku pengen delok ngacunge kompak ora. Sopo sing kepengin guyon guyon maton nek? Nah, ana sing telat. Ora kompak. Ana sing wis ngene. Baleni ning ngisor kabeh. Sopo sing pengen delok meneh? Ana sing cepet. Iki jos iki. Lemu iki jos iki. Sing iki keri malah delok koncone sik ngene kok lagi ngene. Wedi sale wis do ngacung apa durung ngono. Sing iki ngacunge ngene. Soale keleke bolong. Dadi wedi ngene. Nah ngene ketok ya. Nah kudu cepet. Sopo sing pengen delok meneh? Nah, kurang cepet sithik, kurang sithik. Baleni ning isor gak entuk curang. Isor kabeh. Siap? Oh, siap kok wis ngene. Siap sing isor sik. Sopo sing isi ngompol? Ngompol kabeh sebanjir iki ngoreng. Ya ampun. Semene akeh kok ngompol kabeh. Lah kae mbodhe-mbodhene ya melu ngene. Oh iya, mbodhe-mbodhe kae lho. Sing jilbab biru barang iki melu ngacung. Oh, jilbab biru. Ngompol ora banjir kabeh ning kene iki kok. Gajahe banjir. Jilbab biru iki to? Heeh, ya jilbab biru. Melu ngacung. Di, saking semangatnya Ray. Dirayu. Oh, nak iso rayu orang. Tak rayu nih. Oh ya dek berjilbab biru. Lihat kareng yang tak laku-laku. Kalau adek serius mau, besok kita pergi ke penghulu. Ayo no sing abang lho Ray. Jilbab biru tok iki piye? Kae yo abang lho. Iki ibuke iki abang jilbab merah yo. Heeh, merah. Wah, yo jebule yo ana yo ayu yo. Wah, ayu wedok kok dirayu. Yo rayu sisan to yo. Oe ade berjilbab merah. Cantik manis tanpa meraga. Abang tunggu lulus sekolah. Terus Reng sing ngendang jebule apa? Ngene tangane menyak gedang goreng. Oh iya. Ana tegesane dadi. Lali ngendangi. Lali ndokake rokoke mau lho Reng. Ngene lho. Ah ngono. Kok tong teng kling. Kaya ora enak ngono ora perang maru ngono kaya ana klintingane ngisore. Kurang akeh bayarane jare. Kuwi mau jilbab merah. Lah kae ana sing ireng lho kae lho ireng iki lho. Jilbab hitam ya ana. Heeh hitam. Waduh heeh. Wah, iki lho nggo masker iki lho. Ora ngono iki lho entar arti kae lho. Bareng diduting terus etok-etok ngene. Ayo mulih yo, ayo mulih ngono jare. Lagoke rayu seneng. Dirayu. Iya. Oe adik berjilbab diajak jalan-jalan ditunggu di pasar malam. Wah enak Reng. Soale jilbab hitam. Hitam, biru, merah, hitam wis kabeh banyaknya. Komplit Reng. Heeh. Ana meneh apa ora? Kamu ketek. Alah kesuwen. Kowe karek golek-golek tok. Kene sing mikir saire iki kangelan. Kangelan. Kowe karek kae biru, merah, hitam. Kene sing mikir saire kangelan kok bar kuwi kae ana Reng jebak klawu kethek Reng. Terus saire piye? Lah sing enak ya bagian kuwi kok Reng ora bingung aku. Iya bayaran padha. Padha piye kene dipotong keri mau kok. Arek duding to. Bayaran padha piye? Aku teko keri dipotong bayaranku. Tapi jek lumayan. Lah kowe, lah tukang kendang lah gini ya bayaran sitik tangane keselomot ora kapiran nambah no guyon matone dilanjut neh apa wis lanjut meneh Reng terus terusan iki neh apa wis neh apa wis neh neh apa wis nanggapo dhewe karek nah nek ora nyawer. Iya, kene sing lemes. Lemes. Rumangsamu mlaku jinjit kene ora pegel.
tekan omah pijet yutun niki. Yutun tuh ya, lek dano ya no. Kowe penak ngenangin itu. Biasa ya to ngenangine. Aku kudu ngene lho. Kudu ngono ora. Balik-balik aku ngene tenan. Encoken takoni bojoku napa Mas gara-gara tanggapan Candrama apa. Ayo iki mejone dibuka sik. Mejone dibuka. Kahit mau durung dibuka, sing kae sing kotake. Sing dibuka sing direng. Kotake to, Tru. Oh, kotake. Banten kok mejone nang meja. Kok ketoke suwe ra tanggapan kok lalinan. Iki krak yo meja. Oh, iki meja to. Banten ku yo roti ngono reng iki mau reng. Dibuka sik. Tekodok iki mau kudune dibuka. Ayo tarik. Tarik sik. Ya. Nah, iso dadi meja. Monggo-monggo sinten sing badhe mertamba, monggo nyedak mriki nggih. Sing gadah koreng, panu kadhas kurap, monggo-monggo niki jamune sampun kula sediaaken. Gratis ora, Reng? Gratis mawon, mboten usah bayar. Kula dum setunggal-setunggal mawon. Soale niate gareng nulungi. Nulungi. Mboten usah bayar namung gantos ongkos perjalanan 10.000 mawon. 10.000. Sinten monggo-monggo. Kuwi padha karo bayar, Reng, nang ngono kuwi. Sing gadah penyakit boyok pegel, kepala pusing, mata berkunang-kunang, boyok rasane koyok disantek-santek nggih, dodok ngadeg liyengan monggo nyedak mriki. Nyedak oke ne, gen plereti apa gareng iki. Sesuk melu aku ning jugluk. Ning ndi? Dodol obat. Ayo sapa sing gelem ngewangi aku main sulap ngacung. Ngacung. Duit-duit pileh notro sing gelem ngewangi. Oke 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 biru-biru-biru. Iki abang-abang. Loh, itu hadiah. Aku duwe duit 10.000. Loh. Sopo sing gelem maju tak kei 10.000. 10.000 yo. Ayo. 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 Kalau di syuting mlebu TV engko mlebu YouTube. Ngewangi ngewangi. Ayo munggah kene. Nah, ngono to. Tepuk tangan buat temennya yang berani maju. Nah. Duduknya yang lurus, berdirinya yang lurus. Ditakoni sik, Truk. Ya takoni sik. Namanya siapa? Azril. Siapa? Azril. Namanya siapa? Azril. Apa jal, apa jal? Graji. Salah. Salah. Lah mulane jawabe ki sing tegas, calanang ki jawabe kudu tegas. Namanya siapa? Azril. Oh, Azri. Sudah sekolah belum? Belum. Jawab sing banter. Sudah sekolah belum? Sudah. Kelas berapa? 6. Gurunya namanya siapa? Bu Eni. Bojone Bu Eni jenenge sapa? Ngerti. Loh. Bocah saiki karo gurune kok ora ngerti. Lho kudune ngerti. Cah sekolah apa zaman saiki iki? Durak gateke. Lha ini takoni. Eni nareng. Sudah sekolah belum? Ya. Yeah. Kelas berapa? 6. Gurunya namanya siapa? Bu Eni. Mantane Bu Eni jenenge sapa? Ngerti. Ora ngerti meneh. Lha takon mantane ya ora ngerti. Lho padahal ndek ngarang dhewe Bambang ngono aku ya. Oh iya. Padha-padha ora ngertine. Sementing iso ora? Heeh, sing penting jawab. Ngono kudune, sing penting yakin. Nek sekolah sangune pinten? 5.000. 5.000 tak tambahi 10.000 gelem apa ora? Purun. Purun. Sangune sesuk Senin mangkat sekolah. Ya, dinggo sangu sekolah ya. Tapi aja dientek-entekno. Ya. Kudu irit sedina 2.000 misale. Aja langsung dientekno 10.000. Soale hemat pangkal kaya, rajin pangkal pandhe. Koncone aja lali dijajakno. Nek kancamu ora mbok jajakno ngamuk. Aku ora mbok jajakno piye? Kuwi entuk dhuwit saka lek gareng. Aja pelit-pelit. Aja pelit-pelit. Orang pelit itu kuburnya sempit. Apa nih yang sempit? Kuburnya. Oh ngono. Orang pelit kuburnya sempit. Oh iya. Gak bareng pelit nggih. Nggih. Lah ngenteni apa? Heh? Duit. Hah? Duit. Duit. Ngenteni apa? Sing cetha, sing cetha. Ngenteni apa? Duit. Ah, ngomong kawit mau, Mas Gareng duwite dereng. Ngene. Mas Gareng duwite dereng. Nah ngono, nek ra ngomong aku kan bingung. Mbok kira aku dukun iso ngerti ngono rumangsamu. Lho, saut iki. Perkos 10.000. Arene se durung bar. Bareng entuk sangu kok bali. Mule serang ajar iki bocah. Sampeng jipuk sangu tok jebule. Durung kon ngiwangi kok so.
Durung kon ngewangi main sulap kok wis balik. Kita main sulap bersama. Tak ajari main sulap. Sapa sing gelem diajari main sulap ngacung? Ming sithik tok ra sida lah, ra sida mainke. Sapa sing gelem diajari main sulap? Lumayan. Lumayan. Aku duwe kantong, coba dirogoh ana isine apa ora? Kan lho. Kok malah disuwekno kaya ngono reng kantong mureng. Coba dirogoh kok matangane metu ngene. Kaya ula sendok. Malah suwek kabeh kaya ngono. Dilerekno dhisik rese. Lereke. Seret. Dirogoh ana isine apa ora? Ora ana. Ora ana. Cekelno meke kang garing. Lambene ning kene. Aja dadu. Aja dadu. Aku duwe kantong ana isine? Sing kene ana isine? Bano. Ora ana. Sudah diperiksa tidak ada isinya. Bantu Kang Gareng memberi mantra tangannya di atas ini. Kasih mic Lek Petro. Terokno. Iki mantra saka negara Cina. Lho. Aja guyu tenan iki. So gagal, Reng. Aku ki keturunan Cina kok. Ibune tukang cuci, bapake dol celana. Senenge malah seneng, Reng. Tirukan ya. Ngoli ceng wak ngoji wak kan malah dong guyu kabeh iki piye reng kei mik rungokno alon-alon ngoli ceng wak ngoli ceng wak ngerti artine lungo kali mancing iwak lungo kali mancing iwak ndi wae lho kei itu aku medit men kowe iki. Aja medit-medit. Baleni nek mantra kedua. Baleni. Ngoli cing wak. Ngoli ciwang. Ngoli cing wak. Ngoli cing wak. Lunga kali mancing iwak. Lunga kali mancing iwak. Nah, pinter. Mantra kedua. Kol mukong. Kol mukong. Ngerti artine? Dengkolmu bengkong. Dengkolmu. Oh iya, nara bengkong mbok kan lurus ngene, Reng. Kaya lho apa kuwi, Reng? Dengkol ya bengkong. Ora bengkong masak kaya pocong ini lakune. Kaya pocong. Cekel nome ke Kang Gareng. Shhh, tangane kosong, kosong, kosong. Kowe ngerti iki apa? Selendange Nyiroro Kidul lha iki. Aku yo wedi to Reng, selendange Nyiroro Kidul iki kok. Cembrono malah bau cal-uncal ke kon balik noning segoro kidul baik kayak ngene medien-medien itu apa ini medien-medien cekono mikir Kang Gareng pengen ngerti carane main? Nek ora kepengen ora tak ajari kepengen ngerti carane? Oke, nek kepengen ngerti carane tepuk tangan sing buanter sih. Iya, meriah. Pegangi. Mengkone ngomah nyiapno kantong, iso kantong kresek, iso kantong gandum. Katoke bapakmu mbok ketok. Sing ngene bapake ngoreng diamuk mengko. Goleki malan. Katok siji tok mbok ketok le. Terus cari sapu tangan yang tipis. Nah, iso kain kudung, iso kain apa wae. Aja roke ibumu mbok suwek. Ora digoleki. Diuntel-untel cilik digenggem ning tangan kiwa karo nyekel kan kantong. Kantong aja nganti ketok digenggem sing rapet, terus kantonge disurung nganggo tangan tengen ana isine. Terus disurung mlebu meneh nganggo tangan sing wis nyekeli sapu tangan disurung mlebu ana isine. Kaine ditinggal ning jero. Ngerti carane? Ngerti ya. Baleni iki ra gatekno malah ndelongop ngene. Ilere nganti ketes. Dingerti. Kaine digegem sing cilik karo nyekel kan kantong. Aja nganti ketok, terus kantonge disurung ana isine? Ora ana, terus disurung menjero nganggo tangan sing nyekel kain, tapi aja nganti kaine ketok disurung menjero kaine ditinggal. Ditinggal terus dikei mantra. Mantrane ngoli cing. Cang. Cang opo? Durung ana sak menit wis lali. Ngoli cing cang. Sopo sing dicencang?
Dikei montrongo licing wakul mukong. Nah, betul. Terus dijipok kaine didudut dudono pemirsa. Pemirsa luar biasa sulap yang sangat luar biasa sekali dari aku ora melu-melu reng, wis. Aku ora melu-melu lho ya. Gone sapa mbok jipuk? Goleki wonge bingo reng. Goleki wonge tenan. Ngapur kowe iki. Sinten sing kelangan mangke dipendhet teng mburi panggung nggih? Nggih. Gone sapa sing mbok jipuk? Gone Yukarti ngono jare. Yukarti. Gone sapa? Karti. Oh, Yukarti ngono. Yukarti. Emang tanggung jawab ngono bae. Kon ngetokno kain malah ngetokno citakan apem kowe iki. Mau selendange saiki gone Nyiroro Kidul dijipok. Citakan apem. Tepuk tangan buat temennya yang berani maju. Guyon matone wis apa neh? Neh terus sih. Gembrobios kaya ngene iki. Iya, iya. Dikeki lagu dhisik. Rek, ayo rek. Ayo nonton. Kamu fales. Rek ayo rek, ayo nanggap Candramawa. Rek ayo rek, ayo nonton Candramawa. Pak ayo pak, sapa gelem melu aku. Pak ayo pak, nonton hiburan sing seru. Candramawa sing bareng paling gayeng. Candramawa sing dipimpin Bapak Sugeng. Candramawa saking desa Tridonorejo. Yen rananga mangko sing dikitan gelo. Yen rananga mangko sing dikitan gelo. Nek sunat nanggapi apa? Candramawa. Nanggapi Candramawa. Tenan lho ya. Sesuk enteni reng. Cateti, cateti. Cateti iki lho, iki lho, sing biru iki lho, biru iki lho. Iki lho. Sing biru ki rung sunat to? Nah, aku nek ora nanggap Candramawa, parani omahe. Parani omahe. Bawa no pusakaku mau. Gombal wewe, popok wewe. Oke, sekarang kita akan mainkan sulap lagi. Iki tulung digeser rodok memburi truk. Iya, aku joget kok keserimpet-serimpet terus. Padha, Reng. Kita akan sulap lagi. Sudah nyanyi, sudah mengundang anak untuk ikut main sulap juga sudah. Tapi karena masih kepingin lihat sulap lagi, maka kita mainkan lagi tro. Undang no bocah siji meneh. Nah, yuk. Lanang apa wedok, Reng? Lanang, lanang. Wedok biasane isin. Wah, ayo. Yuk. Satu anak yuk. Ayo sini yuk. Ah, bantu Om Garing iki lho main sulap yo. Ah. Ki mlebu Indosiar lho, Reng. Ya, sini. Sudah pernah masuk TV? Belum. Belum pernah. Mau masuk TV? Mau. Heeh, golekno TV rusak. Tak lebokno, tak jejel iki. Oh, para sing ora ngene-ngene. Oke. Sekarang kita akan sulap dengan kekuatan tenaga dalam. Ini namanya apa? Gelas. Kenapa diarani gelas? Kenapa?
soale nek tugel ora iso dilas. Oh. Wih gelas. Heeh, jajal tugel mbogone tukang las. Oh ya ora iso ya. Gelasku tugel tulung lasno ya ora iso. Ora iso. Gelase asli atau tidak dicek, pegang. Dipukul-pukul asli atau tidak? Asli. Keras atau empuk? Keras. Keras. Kita keras. Coba tes. Atos nampuk tahu reng. Atos, kula nuwun. Atuk, tuh atuk. Betul. Kamu Upin Ipin ya? Enggak. Kok giginya seperti Upin Ipin? Mana? Lo kok mbok jengkekno ngene kok mawur gulune. Kita cetho. Kita akan taruh gelasnya di sini, teman-teman. Kita letakkan di sini gelasnya. Lalu kita tutupi pakai ini. Wah. Jangan ditiru di rumah. Jangan ditiru bagi adik-adik yang masih kecil. Karena ini sulap berbahaya. Bahaya ini. Kenapa ditutup pakai penutup bening, tahu tidak? Tidak. Supaya kalau gelasnya pecah tidak kena yang depan. Ya. Oh, ngono, Reng. Nek pecah ora nyiprati sing ning ngarep. Iso geten kabeh ya, Reng. Supaya ora ana sing muni, wah, ana sing nembak mau nganggo bedil. Heeh. Wah, wingi main ning kono ana sing muni ngono. Ana sing muni ngono. Gelase ditembak nganggo bedil ngono. Mete nembak piye kuwi? Lah iya, ora kena aku dhewe. Ah. Tangannya ke atas seperti ini. Tangannya ke atas. Yang sini ke atas. Aja wis mambu sing kene. Ana wae. Siji wae. Supaya kamu sakti, Kang Gareng akan isi menghadap depan. Shhh, langit kelap-kelap bumi goncang ganjing. Kasih mic Petro. Tirukan mantranya. Tangannya begini. Taruh sini. Dung dung pret. Bokonge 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 malah guyu. Maju Siti. Agak ke depan, maju. Nah, tangannya begini. Dung dung pret. Dung dung pret. Dung dung pret. Dung dung pret. Anak kodok jenenge kampret. Anak kodok jenengane kampret. Anak kodok ki precil kok kampret piye? Kampret ki anak apa kuwi? Lawa rek ki anak lawa kok. Baleni. Dung dung pret. Dung dung. Dung dung pret. Dung dung pret. Anak kodok dikira kampret. Anak kodok dikira kampret. Sopo sing nglirik bakal kepelet. Sopo sing nglirik bakal kepelet. Pret dung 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 dung. Dung pret. Ayo. Pret. Ngene. Nebok. Baleni, baleni, perang pat. Ki lho delok sik, delok gareng sik, gareng kene. Pret dung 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 dung. Dung pret. Nah, jajal. Siji, loro, telu. Pret dung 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 dung. Pret dung dung dung. Pret. Apik. Kaya angkro. Maju agak ke belakang. Gelasnya kita tutupi agak mundur. Aku yorawani cedak-cedak. Tangannya berdiri. Hitungan ketiga nanti maju satu langkah. Tangannya taruh di atas ini. Sambil bilang ha, gitu ya. Siap? Kasih hitungan bareng-bareng. Kita tes dulu. Kita tes dulu. Coba hitung bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Bisa ya? Hitungan ketiga, maju satu langkah, tangannya taruh di atas kotak sambil bilang ha. Hitungi bareng-bareng. Maju satu langkah, taruh bilang ha. Wah, tepuk tangan adik-adik. Wah, bahaya ini, Reng. Bahaya, ojo cedak, ojo cedak, cedak, cedak. Tanganmu ono pone le. Kok iso pecah. Gelase kok iso pecah. Wah, tepuk tangan buat temennya. Tepuk tangan adik-adik. Wah. Kowe engko ning omah gelas ibumu aja mbok pecahi kabeh. Engko ora disangoni mbok ha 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 pecah kabeh. Malah tombok. Tombok. Tepuk tangan sekali tepuk lagi tangan untuk lagi. Temennya. Sik. Sik, kene sik. Mosok meh balik. Iki hiburane jek akeh, Tru. Jek akeh. Isih ana
tari blibis, isih ana eblekan, isih ana atraksi. Oleh karena itu nanti kita sambut yang meriah hiburan yang lainnya dari Condro Mowo. Yo. Ini adalah hiburan yang terakhir guyon maton. Yo. Yen kurang marem sesuk iso nanggap dhewe. Nah, sapa ngerti diundang meneh kon menghibur ning kene meneh. Gajah kene. Oleh karena itu boleh kembali lagi. Sekian guyon maton, beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi.